Ye. Bocil mah gosok anune. Lu tak omong. Ya Allah. Jadi bapak talas sendiri sapa ya? Bapak talas sendiri. Wah, biyen. Pas iring-iringi gunung lho maksudnya. Gitu? Ya menurut Panglima Sudirman paling. Dia masuk Panglima Sudirman terus. Ya Allah, supaya ini pemandangan. Oh. Enggak. Lewatnya cabe ngono lho malah nang Panglima Sudirman. Masa Yo. Cabe oleh Kang Mas, aku percaya akan reget kap, arusak oh kabeh. iya sudah. Tuh guys, sing takok lokasi TMC Cup enek warung bakso apa ora nih? Ora enek warung bakso, enek warung ini iki warung kopi. Nah, ini dia lokasi TMC Cup. Di sini guys. Tuh. Sarep Ora. rasa. Ini iki Kapan anu? Kapan? revolusi tanggal di Lah dulu tapi tanggalnya kok revolusi versus AKW 21 ngono. Weh, lha mosok sesuk kuwi? iya. Oh alah, iya sesuk. Ki revolusi versus AKW besok. Yang menang ini ketemu ning kene iki engko. Oh alah. Sesuk to, sesuk ndelok neh lek no. Lah iki lho anune panitiane sing bar ngarit. Kap ini. Piro sekore? Kandung aku tekan tuh.